isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu, tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu buka rasa tembok gairah manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang tungguku sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rong iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Dari esok sampai selamanya kita buka mata bersama, melihat pagi yang berbeda dari arah terbit yang sama. Dingin malam takkan menyakitkan lagi. Ada temanku melihat bintang kini, setelah sang ibunda kau jadi selanjutnya yang terpaksa terima baik burukku dengan tertawa.
selera, karena berbeda lengkap kita. Jika terluka tetap percaya lagi. Bukan pertama kita lewati ini. Setelah sang ibunda, kau jadi selanjutnya yang terpaksa terima baik burukku dengan tertawa. Setelah beri tanda di pangkal jari manisnya, siapapun yang terlena, maafkan aku, dia sudah ku punya. Terpaksa terima. Sumringkih angin ratu, tansah ngenteni setya natah lelengi ati. Angen-angen kumlawan suwung ing wengi sepi, tansahan ranti tekamu yayi. Wong ayu ati nyadao ning sandene, nyawang manis esemu gawe lorong mirosaku tentrem ing atiku. Hai wong pegat tresnamu sayangku, indo samudra pasang katan kawanan, tresnoku mring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sunan, apiari kawang yakti siram kang hati lamunan. Oleh Ikan Konten Kreator. Dengan tertawa setelah beri tanda di pangkal jari manisnya, siapapun yang terlena, maafkan aku. Bakul es. Bakul es.
ngemu suraos nimbang bobot bebeding pinanganten kekalih pinanganten kakung kapangku wonten sisih kanan pinanganten putri kapangku wonten sisih kering jenengan lenggah Bapak jenengan lenggah nggih makanya di sampingnya saja Masnya juga di sampingnya nggih nggih adicara timbang pangkon nah adicara tanam jero nggih monggo lenggah tondo yakti ing kalenggahan punika pinanganten sarimpit kasinengkaaken kawisuda luhur wimbane raja sedina ratu sedalu monggo berdiri malih nggih Bapak Ibu monggo lenggah Bapak Ibu lenggah nggih Bapak Ibu monggo lenggah nggih monggo pinanganten kalih sungkem nggih monggo tangan kanan bersalaman tangan kiri Bapak Ibu wonten pundak pinanganten tangan kanannya bersalaman ya nggih Romo Ibu dugi wis nampi sungkem ing pinanganten kekalih sumedya ing wadya ketes kabelina rasan babayane kembang-kembang wadananing brebel wijil ingkang nggih bersalaman kembali nggih krana anget purwaning dumadi Rama ingkang sembodo hanukir jiwa raga dadya lantaran ing tumuwuh ibu ingkang tansah kuwawa dadya papaning ayoga brata saklebeting nawa candra dasa ari hanggula wetah wiwit kalaning sakmono ngantos tumekaning dewasa sampun kanthi pangajap mugi slamet pinayungan karajan saha kawulesan kales ing robipune ing sampun Sugeng Rawu Sugeng Tinara para tamu kakung Sumawana Putri ingkang mijil saking penegah ini wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu wahlaqdo ing pitutur ingkang katuran sagunging pahormatan ugi pinundi-nundi para alim para ulama ingkang minangka pinuntun kiblating panembah ingkang Arifin Hasan saha Romo Kiai Haji Khairul Basar saha Romo Kiai Nur Ali Akham ingkang tansah kawula dherekaken dawuh-dawuhipun saha kawukatung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murtaning agrawi lan boten kata lompen dumateng ingkang hamukarsa ingkang lenggahan punika nggih Bapak Umar Sotik saha Ibu Munadhira ingkang kawula hormati lan boten kathah pamrih sinatu promoting Mas Rabi Ayu eka ulan kula saged kempal manunggal nyawiji ing ratri kalenggahan punika mawi wahan agung Muhammad Zainul Muhyid saha Mbak Eka Wulandari kanthi pinayungan karaharjan saha kawilujengan kales ing robito nir ing sambitala dikauli hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi ing dinten kiamah mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh para lenggah ingkang dahat kinurmatan kula selampah wakil saking Bapak Umar Sotik saha Ibu Gusti Allah mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Lan handuk pilih menawi hanggenya paring pahormatan dumateng sanggengan telatah sampir siatu blur selampah tedak pinotau utawi juru fotografer Valen event content creator ingkang mijil sanggen telatah mangiran Lampung badas kawula aturaken matur nyembah nuwun. Monggo kula wangsuli malih nggih pasugatan ingkang sampun jenengan asta nggih dipun rahapi nggih dipun dahan kanthi merdeka sekeca nggih monggo para rawuh ingkang dahat kinurmatan khususnya pengantin berdua ngintiki bener kita nyaman ngaku tapi kupingnya gak ngrungokne lak nggih soalnya wis niku memang dawuh Imam Syafi'i ngoten nek lagi bahagia iku mripate kupingnya iku sing jangen-angen iku lain daripada yang lain nggih to ngene iki mendahno lebih senangnya
nek apa lungguhe walaupun berdua tapi cek kurang indah. Mbak, nak anakku Wulandari tanganmu ngene no. Lah, ade Mas, alhamdulillah. Lho lah enak ah. Lho ngene iki lho mantan ngene iki nggawa barokah. Ngene iki nggawa barokah. Nggih alhamdulillahirabbil alamin. Kula saking dusun Bringin, desa Bringin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Lan dumateng segenap pengiring temanten putri saking tlatah Bringin ingkang kinurmatan lan sahibul hajjah Bapak Umar Sodik wa ahli baitih ingkang kinurmatan lan mempelai berdua inggih punika Mas Yidin Zainul Muhyiddin kalih Mbak Eka Wulandari, semoga selalu bahagia. Ingkang angka setunggal monggo sareng-sareng muji dhateng Gusti Allah kanthi ucapan alhamdulillah. Khususipun banipun Romo Kiai Nurhali, Bapak Kiai Rifai Hasan, ugi sahabat kawula Kiai kula Gus Ajib Syafi'i saking Gunut Bringin, sedaya tamu undangan terutami pengantar-pengantar ngandele pol iso engkel-engkelan barang karo ibuke nek ndek omah. Nggih napa mboten? Milanipun tabaruk dateng wali matur urus enjang menika sahabat dene kawula muji syukur wong sing apik di antara apik-apik liyane niku wong sing akeh manfaate nyang sepadha-padha menungso. Mas Muhyiddin sampean yo kudu enek manfaate ning omah kene ning nggone maratuwa. Mbak Ika anak barep to Tuhan niku